dengan serasi ideal mriko. Iki kena rene lho. Iki romantis to. Pak adik sasongko ning guyu kekel-kekel. Nuwun sewu Mbak Yu. Wilujeng dalu macange. Radi majeng. Injih wilujeng dalu, Mbak. Nyuwun sewu niki wau radi telat. Lah kok lah telat pinten sasi kok arep telat niku. Kok telat pinten sasi kok aku pemeteng ngono to, Mas. Lah jarene umur. Telat maksudnya pripun? Maksudnya duginipun telat. Nggih, niki lah, wau anu dobel. Dalu niki wonten kalih tempat. Anu dalu kan teng mriki. Nggih. Wau sonten teng Sritek. Lho lho. Oh, kaya Teng Tawang Sari Sritek mriku. Nggih. Acara napa, Mbak? Anu sosialisasi. Kula Kula niki kan anu didapuk menjadi duta AID Indonesia kalih Mensos. iya. Masa Menanggulangi dan juga apa iki jenenge Mas? mbok Memberantas segera Aku ki guyu ae. Jenengan teng mriki. Iya. Boten mriki mawon jenengan. Mbak. Pasangane Kowe iki dong sida ngomong iki lah wis guyu. rene sampean pasangane kok piye Mbak? Sosialisasi napa? Memberantas segala bentuk prostitusi dan lokalisasi. Penyakit seksual kuwi. Oh, iya. Alhamdulillah Sukoharjo bebas yang namanya lokalisasi. Tepuk tangan untuk Sukoharjo. Alhamdulillah, jos. Mergo sanipun lewat online dadi rumah saku nak mergo awak. Tak sewodok nggak ngomong Anda. Masalahnya duwe aplikasi kene. Mulai Sing kulino nganggo kene. Nuwun sewu, Kan Mbak Mas, Yu. wau kan niki kan ten Novotel Solo. Nggih. Ternyata pengguna aplikasi ijo niku Nuwun sewu Mbak Yu. Pripun Mas? Kersane ngertos. Nggih. Paring asma sinten namanya siapa? Nggih dipun tepangaken nami kula Nyiliti Mas. Sama sahabat kok dhewe Mas. Jenengan Iki ya padha karo toplek-plek iki mau iki. Sik to. Ora powe, Sik Mbak. nek mun iki sing jelas to, Mbak. Nggih, nami Iki kula kan nggone piyayi-piyayi kebak tata krama lho. nggih kula Liti panggilane niku biasane anu estri kan Nyi. Oh, Nyi. Oh, sinden. Sinden niku Nyi. Nyi Jovika. Nyi Jovika. Nyi Dalu. Nyi Dita. Nyi Dita. Nek kula Liti. Oh, dadi jelukane. Nyi Liti. Oh. Iya. Ngabalala niku pun kula Nyiliti. Kosek. Iki kowe gawe kok ngene konsep iki piye? Iki konsepnya piye to, Kang? Ono ontran-ontran konsepnya piye to, Kang? Kayak ontran-ontran kok kaya ngene iki. Nuwun sewu Adik. Nggih. Namanya diganti dong. Diganti. Nek anu Nyiliti Lebih ku modern. biasa nek damel Nggih. kebaya, Nggih, anu nggih. sanggulan kok Nyiliti. Nggih, Ning nek nggih. sehari-hari kula anu gantos Maria. Weh, bendinane asmane Maria. Maria. ana kepanjangane ra? Enek Mas. Sapa? Mariati. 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 Maria dudul Mariati. Mariati. Duwe buntut. Arep. Ya bener. Sak pintere wis aki. Mariati iki buntute ning ngarep. Bener. Malah Buntut iki umume ning mburi. Mariati. Pun pindah ngarep, Pak. Lah kok malah tiktokan sampean niku pripun takoki jenenge Tak kok. kancanane mesake. Iya. Ya iku lho mesake. Wajan Mas. Yang ngene iki lho, Mas. Wajan ini Ideal. Wah, lho, sing kanan kaya Raden Janaka. Ora lho. Nggih. Sing Mariati kiwa buntute ning ngarep. Tawangi ya. Pripun? Sing kanan kaya Raden Janaka. Nggih. Kelinyo nyawang kamera. Nyawang Nggih, nggih. Lho sing kiwa. Nggih. Sing wedok Nggih. kaya jancuk. Mas. Mosok aku ya disia-sia to. Aku wis dandan ayu niki kok sok delono kaya ngono to, Mas. Ora sabar. Aku weri. Nembang ya, Mbak. Nuwun sewu lho, Mak Cange. Pripun? Lak wau Abah Lala kan sampun nembang. Nggih. Niki anu Nembang. ngapunten lho Mas iki ora mbuka wadi. Iya. Ya dhisik pancen aku dhisik gandeng karo Abah Lalam. Oh. 5 tahun aku. Duwe anak, Mbak. Dua anak siji rane ndase. Mosok cilik era Enek cilik nyemil lho, Mas. Terus padang eneng ndase kasih karo iki. Sampean tanggung jawab lho. Aku nyait ah. Iki aku delok wong telu aku guyu. Nuwun sewu, Mbak, nembang. Jen, Abah Lala wau sampun nembang Sampun sae nembang. lho. Nggih lah kula niki tebe-tebe saking dugi mriki kan nggih memamerkan kebisaan kula. Yo. Oke, pamerno. Nembang napa nuwun sewu? Nyanyi napa nuwun sewu? Anu gamelan nggih. Nggih, wau musik sakniki Anu gamelan. nyuwun sewu Mak Cange kula badhe ngincipi gamelan nggih. Nggih, monggo. Sampean kletak
diemplaki, Mbak. Iku ora diemplak. Maksud iki ya aku ramangan gamelan. Mas iki njajal larase gamelane lho. Mas. Linti. Pripun? Sumpah aku ketok-ketokan bapakmu masalah. Aku iso nangis dhewe. Tenan kita awangi ya. Aku Pripun? dadi manten iki sing dakeli bapakmu. Nggih. Ya Allah. Pancene niki wau pun kala wingi WA kula. Bapakmu. Anu teng mriku sambat. Heeh. Dagelane tuwek-tuwek ning kono Mas. Terus? Niki rencanane golek dagelan nom. Heeh. Tak tunjuk. Tak tunjuk. Mas iki nggo pentas. Iya. Lah apa kok nuturi rono iki kok Nembang, masang selindro apa pelok? anu pelok selindro mawon. Boten Mas. saged. Pelok napa selindro? Nak Pelok, pelok-pelok pelok. slendro. Ora kena ta Mas? Boten kena. Blang itu njaluk pelok selindro. Arep mbok apakno? Tak dol ta Mas. Pelok apa selindro? Ya sak manut ta Mas. Kula badhe anu nyun sing anu nggih. Napa? Klasik riyen Oh mawon, nggih. nggih. Wah, Nggih. napa pentingane napa, Mbak? Lah kula niki sedaya saged kok. Ular kambang, Mbak. Gede-gede, gedeng cilik. Alah gede-gede cilik saged gambir sawit. Onang-onang. Wah, iya. Elo-elo kali bleber. Srondeng gosong. Wah. Kukur bawuk. Belum Kuwi dudu kukur. Napa anune napa sing asli? Anu sawu kan. cucur bawuk. Cucur to. Heeh kok kukur. Lah catetanku kukur ya Mas. Kleru. Lah iki yo entuk kok kene lho Mas. Lho kok tidak wong telu iki lha aku seneng aku. Sampeyan kan pasangane lho, Ya Mbak. nek sesuk nanggap dhewe. Iya. Masa aku. Abalala. Teng banner niku fotone jenengan paling gede lho. Aku enek ketutupan awake Mas. Anu lah masalahe wonge Mas iki karo aku bolo kenthel kok. Oh iya. Sing dagelan ra lucu aja tak ketokke ya. Iya. Ya ora apa-apa. Titenono kowe. Ditenen apa? Dingetan payu kowe. Kowe ngancam terus kok kowe. Aja lho iki wilayah ndekne. Iya ora apa-apa. Nembang ya. Hati-hati lho kali Mas percil asli Banyuwangi. Iya. Kalau wingi enek penyanyi macem-macem disantet. Wetenge dilebeni radio. Iya Mas ya. Sing ngomong sapa? Wah, ora dimplok iki lho. Lah kotake. Wis ora. Kotake ra radio. Ora. Lah apa kae? Engko keri. Enggak. Kok nembang sing apik. Nggih Mas. Nembang selindro apa pelok? Anu ular kambang. Ular kambang. Cakepane napa? Nyuwun dindingan sik no, Nggih. cakepane apa di Anu cakepane niki anu Prabowo Gibran. Wah, Weh. tepuk tangan dulu. Ya, Wah, wis, iki semangat nganggo iki. Jawa kok Mas Lai. Ya. Iso tenan. Cakepane piye to Mas? Lho. Anu tak sewodok lho iku. Sogok wetenge. Sak pinten mati tingane? Ya Mas Gibran, ya Mas. Larase kok gede ta, Pak? Lah sampean njaluk sorok apa muro apa larase parti apa songo apa. Aku nyuwun Suramenggala kira diwene. Sulah menggolong ngawur karo Mas aku. Sing enak apa? Lah iya. Kuwi larase laras drum. Coba. Drum. Apa kena? Mas, apa enek laras kok dram iki? Lah ayo wis ditindingi. Ayo. Ki ora Lho, ayo wis ditindingi. Pasne. ora budaya. Mas. Sing enak, Mas. Mas, ini asmane sinten? Anu sing gender. Mas Sekedar- Dwi bukan, Mas Dwi. Mas Dwi, Mas. Iya. Sing penak, Mas. Ya, Engko nek hai. penak tak paringi, Mas. Paringi apa lho? Tak lewek. Tak cewel. Tak dung-dung. Asululi. Tak dung-dung. Dot. Tak dung-dung. Wedi pulang. Tak dung-dung. Wedi maneh. Tak dung-dung. Iki lho apa kowe? Lah mbok tak dudung. Lah kae kendange tak dudung ngono kok Mas. Aku wedi nek diparani Pak Purnomo. Kowe kek bejo urung dicekel kowe. Ayo coba sing enak. Digawe kaya bapakmu Sergi ya. Nggih. Tang Nggih. tang tang tang. Ding tak ding ding tak ding Tak ding ding. Iki apa to iki konsepe piye to iki? Iki konsepnya piye to Kang? Kok nontran-nontran koyo ngono to, Kang? Kudune nek ra beneran karo wong omah iki ora kene iki. Ayo sing enak. Ayo. Kecek. Malah jegok lho. Dehem jegok. Lah kok kaya kire. Cakepane napa niki? Cucak rawa Jare wis Pak barang. Gibran kuwi Barang. piye? Cucak rawa kena. Itu cara apa ya kena? Ah, cara apa ya sing apa? Ayo. Prabowo Gibran gak apa, Mas? Lah Oh, langsung. Apa? Malah sae. Ayo. Ya Mas Gibran, ya Mas. Ya Mas Gibran.
Rasane cang nom-noman. Aduh, masuk. Ya Mas Gibran. Mari kita lanjutkan. Ayo Mas Gibran. Sembarang. Heeh, ya terus ke. Nano. Nano. Aku ki mung Ora ngono. Tawa-tawa ki ngatoni. Aku ngateri. Aku ki latah nek kono ngomong Wow. aku katut. Malah tawa-tawa permen. Kok iso nano. Iki mau cakepane kok jur yo Mas Gibran. Mas Gibran iki karo Pak Prabowo. Ora wis Mas Gibran tok. Ayo. Prabowo Gibran. Aduh. Ano. Mari kita lanjutkan. Kembali ngidongi. Oh, iki kidungan. Bener tapi kidungan kowe iki. Malah dadi Lah jare ora Mas Gibran tok, tak tambahi lho Mas. Mana dadi dula-duli. Model anyar. Garapan. Meneng ae aja tiba-tiba percil. Urusane percil. Ya berani. Ya coba. Stres aku Iki ning TikTok kok viral iki kok. Ayo. Prabowo Gibran. Napa? Pak Prabowo karo Mas Gibran napa? Lah iya. Menang satu putaran. Ayo podot dilanjutkan. Prabowo Gibran insya Allah satu putaran. Ayo podo dukung Prabowo Gibran untuk masa depan. Yo Mas. Prabowo Gibran. Ayo dukung Prabowo Gibran. Muga menang satu putaran. Ya. Prabowo Gibran. Muga raih kemenangan. Ayo dukung Ayo. Prabowo Gibran. Terus, ayo. Allah satu putaran. Prabowo Gibran insya Allah raih kemenangan. Prabowo. Iki konsepnya piye iki? Iki konsepnya piye to, Kang kok nganti ondan-ondan koyo ngene kok. Karepmu lho, karepmu. Mesake. Iki lho mempesa uang kowe. Wis sing anu ya tukang kendange kowe diterusne ae mesakne. Wis sampe geblak pun kersane lah emang ngeten iki kersane. Iki ngenteni dulur-dulure apa langsung Iki main? kudune damkar iki, damkar ra iso iki. Pun nembang lintune mawon kali niki mawon Oh, ngono. kersane niki Ya. penting kersane pun.